Oh ya sik muni neh. Tung tung tak tung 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 tang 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 tung tung tang tung tung. Oh ya kon meneng kok iki. Ora kok isa. Wilujeng dalu Mas Percil miwah Mas Yuda. Nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pripun wartane Mas? Sehat alhamdulillah. Mbok pilih kula wonten Dik. Kowe aku to omong-omongan temenak blas dirungokne wong akeh kok iso. Ini daerah boloku lho iki, Dik. Daerah bolomu amarane boloku ora akeh nang kene. Tapi Pak Kepala Desel Pak Kepala Desa Kepala Genset bolo kuwi Pak Tugas. Pak sapa? Pak Tugas. Pak Tugas bolomu lah ibuke malah boloku. Sapa? Buke sing tukang ngemuti wong sak desa mutilah. Kowe roh kowe awakmu. Kowe roh kepanjangane apa? Apa? Mutilasi iki. Tukang mutilasi. Nuwun sewu. Tak tapuk lambemu tak kekrek tenan lho wis kok. Lah piye ta? Kancane ngomong mbok meneng to kok. Ya salah sitok meneng aja omong bareng. Lho, muni aja. Jare kon meneng. Lha Buli, Mbok. Dalem. Peh. Macake apik men tek ngomahe dhewe. Saiki kacamataan. Ketoke rada min to, Dik. Ora ngono nek Pak Jagon ki piyayine nek bengi nggawa kacamata min tapi nek awan nggawa kacamata riben. Oh, alah. Tapi nuwun sewu. Apa? Niki acarane napa nuwun sewu? Bersih desa. Tenan wis. Kok Aku iso? ora umuk tenan lak desa kene iki desa Sumberjo nggih ta? Nggih. Desa Sumberjo Pak Tugas. Nape ning ngrawone dalang kondange kelakon. Kelakon, Umpamane ape ngrawone nuwun sewu Pak Anompun lho kelakon. kelakon tur ya mampu. Mampu, Pak Entus mampu. Pak Mantep mampu. Nyapa kok sing ditimbali malah Pak Jakun. Ayo sebabnya apa lho? Jenengan ngertos napa mboten? Sebabnya Pak Jakun ki putra daerah kene. Lho, ora kuwi, Dik. Sebabnya Pak Jakun memang ya apik dadi pilihane warga kene. Duduk kuwi. Lah sebabnya apa kok pilihane Pak Jakun? Lah kan bayare sithik wong megawe ning kene. Samur mangsamu. Pak Tugas sing ngono kuwi. Omonganmu rapi. Lho, ngene iki kan ditakon nambahi. Nambahi sapa? Nambahi aku no. Wow. Ora entuk ngono. Mboten ngoten nuwun sewu Pak Nggih. Tugas niku lak kula semerap teng pundi-pundi ngoten nak salaman niku berarti salam tempel, Dik. Kalian panjenengan. Ya saestu. Maksudnya salam tempel piye? Ha iya bar salam tuh ditempeli. Aja lali lho nggonku lho regane mung sakmono, ngono mungan. Dadi ora piye-piye aku ya. Hawi padha karo merendahkan harkat dan martabate Pak Tugas. Oh Pak Tugas si piyayine hebat to. Terus ta wae Dik pas tanggapan ning Surowadang ketemu karo aku medun saka mobil. Lho, Mas Yuda. Nggih Pak Tugas. Kali sinten piyambak prei to? Nggih pas prei. Niki lho Mas. Aku disangoni 500. Mosok Iya aku kenal 2 taune belas. Lah iki lho seksine Pak Tugas 50 lho ora winginane Dik nek nggo pom bensin Blitar aku arek tuku bensin Pak Tugas delala mobile ya arek tuku bensin Mas Yuda tadi nggih Pak Tugas badhe napa tumbas bensin ala lampun pun niki lho kula duwiki 200 700 Dik aku wis masa ta dah lah mboten tanggapan prei Pak Tugas wah kei 200 aku apik men berarti mung nek ngono aku pas salaman Mas Yuda tanggapan teng mriki nggih engko sing 700 balekne lho ya lu mau nyili to. Oh, alah saiki jenggote dicukur, Dik. Ya sewu Mas Bung Percil. semut nggih. Panjenengan pun ngertos aliase Bapak Tugas Miguno. Mboten. Saestu? Supe kula. Pak Jenggot nggih. Wah, Pak Jenggot. Panjenengan Bapak Tugas mie goreng. Eh, Sapa temi sapa? Miguno. Oh Miguno. Anu aliase napa? Aliasipun terkenalipun yen to kula
jeneng panggung menika Jakun. Aslinipun kan Mujiono Gondowiguna. Sinten? Mujiono Gondowiguna. Kapian jeneng, Dik. Alah nyapo lho tekan Gondowiguna ya, Dik ya. Ya pantese Pak Jakun ngono. Ya enak Pak Jakun. Ndelok sapa? Pak Jakun. Jajal pamane. Ndelok sapa? Oh, Gondowiguna. kakean. Kurang anu tur ya mane ketoke rada piye ngono lho, Dik. Tetu waku. Kurang merakyat. Ngajenge sinten? Dados panjenenganipun Mbah Tugas Miguna menika nama panggilan menika Mbah Guber. Lah iki lho apik. Hei, nek kene besan sapa? Mbah Gober. Lah iki apik. Iki apik. Aduh. Iso malah mbok Sepeda motor barang, Dik. Heeh. Sepeda motor lho, ngurusi KTP, heeh. Golek sapa ta? Mbah Gober lho, iki apik. Wah, iki ya. Pun ngeten mawon pun mboten usah bapak tugas. Pokoke mulai bengi iki Titik blok. Gober. lah Wis, kok apa, iso Dik? mulai mau nitik-nitikne iki lho modelmu kok Loh, iso. lah malah penak itu Kaya bermasyarakat. kaya ngekei SK modelmu. Ora mesti bermasyarakat sing kuwi lho, Pak Do. Oh, saestu niku bermasyarakat saestu kok, Mas. Milanipun ancasipun mugi-mugi tahun ke depan menika panjenenganipun dipun percaya malih kalian warga Desa Sumberjo. Amin. Loh, Mesti. niki badhe minggah malih ta? Nggih. Lah, Mongkon pun wis, raos-raos kalian kula. Lah. Saestu wa kapan-kapan aku isuk kepilih neh aku wayangan. Ning ora gawe dagelan. Loh. Piye Mbah Gober iki maksudmu? Lah nyapa? Lah ora gedakelan apa ya iso dadi? Ora dadi apa? Loh, lah ya lah karo awake. Wong awakmu lho jago RT marang tuamu moh milih kok iso. Lah cen aku tukaran karo maratuwa kok rumangsamu. Rumangsamu kok olehmu Loh, lah, lagi- nonjol-nonjolne. Lah iki Lah genah. Pak Gober wis terbukti cedak karo rakyat pembangunan yo maju. Nyatane infrastruktur jalan gak enek jalan sing grutal-grutal paling yo nggur kono witok. Ndi to, Bang? Alah. Ayo kene ngene iki engkres lek ning isor engkres ra rame-rame. Rumah saku tapi nuwun sewu. Nggih. Iki hajatane bersih desa. Bersih. Bersih desa Ngresiki desane. ngresiki jiwa lan ragane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit tinebih saka tolak lan bilahi cinaket ing bagya mulya binucal sial dangkal. Dah kuwi lho. Nek ngaten ta. Nggih. Lah jenengan niku bersih desa niku napa nuwun sewu, Pak? Halo? Gondo Mulyono. Siapa? Gondo Wahyono. Ya sakarepmu ya cangkeme dagelan kuwi ya wis ngono kuwi kok. Nggih. Ah iya. Kula apa anu pengen rono lho, Dik. Lek dagelan ki omongane ngene iki acarane bersih desa, tapi lek Penjenengan nek Mas Tani bersih desa Mas Tani pripun? bersih desa. Yen bersih desa menika tegesipun setunggal nguri-uri kabudayan Jawa. Angka kalih ngaweruhi cikal bakal akal bakal danyang guru desa sing wis kepareng babat Desa Sumberjo. Nah, niku jangan menika pendak taun dieling-eling lelabuhane. Oh nggih. Ngoten. Berarti beda ya, Dik ya. Ya meh padha Dik. Dadi antarane bersih desa ana sing ngarani sedekah bumi, Nggih. tegese gedhekke rasa syukur marang pangwasaning Gusti awit wulu pametune bumi sing melimpah ruah, mulane disyukuri. Tun tansah iring karo para leluhur-leluhur sing babat Desa Sumberjo kene. Ngono lho, Dik. Carane terus ngene iki. Ya wayangan tirakatan sinambi ndonga. Tur lak wis bar diresiki masyarakate kudu apa sing dilakoni jajal. Ya masyarakatnya ya kudu tumindak sing apik. Contoh Bermasyarakat yang baik, gotong royong, rukun karo tangga teparo. Mulane to wong diarani urip saka tembung petang perkara URIP. Usaha. Wong urip kudu gelem usaha. Oh iya kabeh kudu usaha. R rukun karo tangga teparo, rukun karo sapa wae. Oh iya. Terus Imane digedhekke marang Gusti Kang Maha Kawasa. Percaya diri, wong iki penting. Oh, nah aku wong iki kudune kuwi jenenge ra usah urip, ra mongne urip, ning ayo padha goleki Sri. Niku Sri wonten tegese. Lah kok Sri mbok goleki nyapa wong goleki Bu Mutilah lho. Ora iki anu lho, Dik, arti katae lho, Dik. Walah. Sri kuwi ya mawa teges. Maksude Sri. S kuwi rasa bersyukur. Oh, Dadi S. wong urip ning alam donya iku kudune kebak rasa bersyukur. S pertama syukur. Syukur. Dadi pomo kowe liwat tiba terus syukur. Kuwi nyukurne goblok.
syukur bersyukur ki umpamane awake dhewe ngene iki diparingi ana apa niku Pak bebungan Lurah. Mbah Buber. Eh. Ade kudu aduh matur nuwun Pak Lurah, nek sampean kok apik men ngono ki jenenge praja bersyukur. Ya, alhamdulillah sampun Alhamdulillah. diparingi nek dikeki.